Iki gampangane ngeten ya, gampangane ketoke ngeten. Terus niki nak teng Al-Barzanji ngene, wala yuqabilu ahadan bima yakrahu. Terus Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ketika nemoni wong niku mboten nate Kanjeng Nabi niki ya memperlihatkan sesuatu sing damel ora nyamane wong sing ketemu Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Terus selalu mukane senyum nggih. Terus napa-napane nggih sae sedanten. Terus kabeh wong niku sing do mara ning Kanjeng Nabi ngrasa dihormati, ngrasa dimulyakno. Niku nek sangkal berjanji kados ngoten. Tapi wonten makna liya, dadi ora ngetokno ingkang digething terus nganggo peliringan oleh menging. Nganggo peliringan oleh menging. Ya kira-kira ngoten lah. Ya aku nak nerjemah. Iki mosok kal berjanji ya. Nal berjanji kados ngoten iki ngoten wis. Kira-kira ngoten. Engko nak pemene ana koreksi sangka wong-wong ya engko di ngono. Yes. Terus tindak sartane napa iku rondo lan budak lan ora wedi ratu kang ladak. Terus Kanjeng Nabi Muhammad SAW wayamshi ma'al armalati wa dzawil ubudiyah. Nah, Kanjeng Nabi padahal beliau adalah pemimpinnya kabeh wong alam semesta niki, akan tetapi nek kale wong rondo-rondo nggih utawa wong duduk wong-wong sing gampangane dianggap bawahan oleh masyarakat umumnya niku Kanjeng Nabi ya jalan mek mereka, ngumpuli mereka. Ya. Mboten kuwatir gengsi ngoten mboten. Ya. Bahkan ambek budak-budak wazawil ubudiyah wong budak-budak wae ngoten di napa dikumpuli dening Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Berarti ya membaur dengan semuanya. Niku adalah Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu. Iki salah satu bukti bahwa Kanjeng Nabi niku bener-bener syadidul haya'i wat tawadhu. Bener-bener tawadhu'e pol Kanjeng Nabi. Ya. Ati aja kaya awak-awak kita niki nggih kadang awak-awake misal kok wis dadi wong sukses sithik ketemu kancane sing ndok biyen kadang lali. Sopo iki? Aja sampe kaya ngono kuwi. Utawa ya kumpul-kumpul ambekan wong-wong sing dianggap nggih napa bawahan niku aja sampe napa ana rasa gengsi kados ngoten. Sing nderekke Kanjeng Nabi ngoten niku. Kanjeng Nabi mboten nate mbedakno antara iki ambek iki ya dikumpuli sedanten oleh Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lan ora wedi ratu kang ladak. Maksude wala yahabul muluka. Ya Kanjeng Nabi niki ora wedi ambekan raja-raja sing kono-kono, raja-raja sing galak-galak sing do apa jagoan-jagoan gak wedi. Nantang perang, ayo perang. Nah, apa-apa sing diwedeni napa Gusti Allah. Ya, sing diwedeni adalah Gusti Allah. Kadang kan ya, kadang ono pemimpin suatu negara atau suatu kaum atau apa. Ambikan negara-negara sing luweh adidaya lebih kuat niku wedi, apel apa wedi. Penggawe kebijakan apa wedi iki kira-kira ganggu ambek negara kono apa ora. Tapi nek Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambek raja-raja endi wae, raja Rom, Persia utawa endi wae ora wedi. Kanjeng Nabi mboten wedi wala yahabul muluka ngoten niku ya. Lan ora wedi ratu kang ladak. Terus nasujeng Nabi karena Allah lan ridho sebab ridhone Allah. Terus Kanjeng Nabi niki mboten nate marah duka nggih nesu gara-gara awak dhewe ne mboten. Awak dhewe ne dihina orang, biasa Kanjeng Nabi. Nggih. Sikapnya biasa. Tapi nek Gusti Allah, nek kaitane mek Gusti Allah, kaitane mek agama Islam, Kanjeng Nabi adalah orang yang pertama kali marah, orang yang pertama kali duka. Niku Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nasujeng Nabi krana Gusti Allah, krana Allah. Ya, lan ridho sebab ridhone Allah. Kanjeng Nabi ridho seneng niku ya sebab napa senenge Gusti Allah. Iku nek ning kono ana ridhone Gusti Allah, Kanjeng Nabi ridho. Ya. Barang sahabat tindake ngeri
lan malaikat ana ing mburi. Dados Kanjeng Nabi niki niku teng sebutke teng mriki wa yamshi khalfa ashabihi wa yaqulu khallu zuhri lil malaikatir ruhaniyah. Dados Kanjeng Nabi nek sedang jalan kalih para sahabat nggih. Kanjeng Nabi niku teng wingkinge para sahabat. Terus mboten teng ngajeng, tapi sing ngajeng niki para sahabat, Kanjeng Nabi teng wingking. Nah, terus badane ku Kanjeng Nabi ki matur ning para sahabat, "Khallu zuhri." Sing mburi-mburi ki wis aja sampe ana wonge iki ya. Ya. Wis kabeh ning ngarep. Sing mburi iki kanggo malaikat. Al malaikatir ruhaniyah, para malaikat ruhaniyah niku. Nah, terus Kanjeng Nabi teng bagian wingking. Para sahabat sik, Kanjeng Nabi terus mburine malah malaikat. Iku ngoten. Terus lan titihan apa? Kendaraan ya. Lan titihane unta lan jaran baglah sakweneh wektu apa iku himar. Terus Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niku meskipun beliau ya pemimpinnya wong sak ngalam dunya, wong Islam sak ngalam dunya, tapi saking tawaduknya beliau kendaraan apa wae diagem. Ya, misal kok unta ya kendaraan sing mewah utawa jaran ya kendaraan sing mewah diagem digunakake dening Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Di bawah niku engko wonten baglah. Baglah niku napa? Peranaan sangka himar, ngerti himar nggih? Keledai ambekan jaran kados sing ngoten. Keledai ambek jaran. Nah, iki anake engko dadi baglah. Ya, iki di atas himar tapi di bawah jaran. Nggih. Baglah ya padha ditumpaki dening Kanjeng Nabi. Terus himar yo ngoten niku. Himar niku kendaraan paling bawah lah gampangane ngoten. Niku yo Kanjeng Nabi numpaki himar. Terus mboten gengsi. Apa mawon misal kok ana mapak nyediakno apa wis diagem. Ora usah gengsi kudune mobil Alphard. Sapa awakmu njaluk mobil Alphard? Ya, kudune iki. Ndak. Ya Kanjeng Nabi napa mawon niku diagem. Allah. Masyaallah. Kula kemutan Syekh Hasan Hito. Syekh Hasan Hito niku ketika datang ke Indonesia kadang nggak pengen ngerepotno wong liya terus ya dijemput sakonone. Syekh Hasan Hito niku umure sampur mungkin meh 80 tahun. Berapa? 80 tahun moro sangka waduh sangka duka Jerman apa kadang teng Jerman kadang teng Kuwait ngoten. Sakniki pun balik teng Syria alhamdulillah. Saking balik Syria. Nah, ketika datang ke Indonesia dari bandara menuju hotel, terus bariku hotel kagem istirahat ya. Terus menuju ke Cianjur. Niki lumayan jauh dan lumayan panjang perjalanannya. Syekh Hasan itu kadang ndak pengen ngerepotno wong liya. Janjane pamane beliau ngomong ngendikan butuh kendaraan kok ngene iki sing speaking gampang sing seneng beliau kathah. Tapi beliau jadi gunakno mobil jamiah, mobil Steyong Syafi'i niku mobil napa? Mobil niku lho APV. Ya, sing biasane nek kene iki APV ya sing biasane ditumpaki Mbah Asraf iku nggih ambulan niku. Nah, APV ta? Nah, iku. Tumpakno mobil APV. Allah. Padahal beliau ulama besar, sak donya niku do istifadah ngaji ning beliau. Kitab-kitab beliau sakniki lagi ngarang iki engko mangke njaluk Fatihah sakniki ya mumpung eling. Terus winginane wonten kabar bilih Syekh Hasan Hito niki apa jenenge masuk rumah sakit. Ya, beliau pun sering mlebu masuk rumah sakit. Ya, karena pun sepuh nggih. Gitu kok pripun keadaane. Ya semoga-moga enggal waras iki maca Fatihah bareng-bareng biniyati syifa kagem Syekhina Syekh Muhammad Hasan Hito Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin.
Terus saking gak pengen ngerepotno wong liya niku beliau kadang numpak APV nggih. Nah, pamane disediakno wong liya nggih diterima-terima mawon. Nah, kadang nak beliau dijemput APV ngoten nggih murid-muridnya kadang mboten trima. Kok ora ana sing khidmah iki. Nah, akhirnya nggih kadang apa jenenge rencang-rencang do nyuwun tulung ning kula, tulung golekno ning kanca-kanca ning teng Jakarta sing duwe mobil apik kados ngoten. Kadang nggih kula sambungke teng nggih kenalan-kenalan sing teng Jakarta ngoten. Disediakno Alphard nggih. Kadang mobil sing apik-apik lah kagem beliau. Terus kula gadah kenalan-kenalan mriku ya tumpakane yo Alphard tumpakane kula kadang ning Jakarta tumpakane ku Alphard lho ya aja kira kula nang kene iki tumpakane Kalya tapi nek ning kono tumpakane ya kadang yo Pajero atau Fortuner ya. Tapi kene wong liya enak ngene dhewe Kalya pun ora apa-apa ya. Nek kene wong liya senajan enak ya senajan apik tapi kene wong liya enak ngene dhewe meskipun biasa-biasa wae. Balik nah ngatakan kono. Iki mau kelingan nggih, kelihan Syekh Hasan Hito. Terus Kanjeng Nabi kendaraan apa mawon niku nggih ditumpaki dening Kanjeng Nabi. Mboten pereh kok nabi, pereh kok rasul kok ngono kudu kendaraan sing apik-apik mboten. Mboten wonten gengsine Kanjeng Nabi. Nah, di antara kendaraane Kanjeng Nabi niku wonten napa hewan tunggangane Kanjeng Nabi. Mbah himar mbah baglah ngono iku. Jenenge napa? Dul-dul. Dul-dul lho biyen wonten teng Imam Syafi'i niku nggih tiyang pundi ya, tiyang Malaysia juga tiyang pundi ngoten. Niki julukane dul-dul. Dul-dul. Tapi yo seneng dul-dul kendaraane Kanjeng Nabi ya. Apa? Ana sing pengen tak ndang dul-dul. Sapa iki? Aku ris dul-dul. Ya. Kado mau Paris tok gojolokan terus iki. Ngantuk ta ora, Ris? Betul. Allah. Balik nih ting mriki ndi mau. Iku yang menit, terang menit. 1 jam 23. 2 jam. Serabi mangeni kelawan rahmat dateng kubure Gustine umat. Rabi mangeni kelawan rahmat dateng kubure Gustine umat. Ning seti Kanjeng ing madarane diganjel watu sangka luwene. Dados Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndok biyen nggih meskipun para malaikat niki do nawani Kanjeng Nabi bondo gunung dadekno emas ngoten ditawakno ning Kanjeng Nabi, tapi Kanjeng Nabi mboten nate kersa nggih. Kanjeng Nabi luweh milih napa urip biasa bahkan urip melarat nggih, hidup melarat. Lah saking melarate niku juga para sahabat lainnya nggih. Niku napa do melarat mboten gadah daharan, mboten gadah makman, do ngeleh. Nggih, do ngeleh. Sampai Kanjeng Nabi ning seti naleni madarane. Saking ngelehe niku ditaleni madarane. Tidak hanya itu, diganjel tapi watu. Supaya gak terasa ngeleh-ngeleh bang, supaya ndak kerasa lorone. Nah, niku wonten salah setunggal sahabat curhat ning Kanjeng Nabi, "Ya Rasulullah, ngeleh niki wonten watune." Siji. Watu siji aku tuku loro. Jare Kanjeng Nabi. Iku watu kalih. Kanjeng Nabi niku nggih ndokoke watu kalih. Iku saking ngelehe nggih Kanjeng Nabi dan para sahabat. Ya, pernah merasakan seperti itu dan para sahabat-sahabat yang lain juga ya nate ngrasake kados ngoten nggih. Ya. Sahabat Abu Hurairah niku kadose beliau saya mut kula sahabat Abu Hurairah. Beliau nate criyos. Nggih ndok wonten sahabat-sahabat Ashabus Sufah kados sing mboten gadah tempat mboten niku. Dadi pernah suatu ketika mangan godhong-godhongan. Saking ora anane pakanan niku godhong-godhongan dipangan sampai mulute niku do lecet-lecet. Ya do luka-luka. Terus bakdo niku ngendikan sahabat Abu Hurairah, ya kita dulu berlima dan sekarang ndak ada seorang pun dari lima orang. Saya ingat kula 5 orang niki kecuali mereka jadi gubernur. Jadi ono gubernur ning kene, gubernur ning
Misal gubernur Syria, gubernur ning ndi, gubernur. Padahal nduk biyen iku susah pol. Sampai mangan niku udah lecet-lecet, mangan apa godhong-godhongan ngoten niku. Terus badan niku lambat laun membaik, terus akhir do dadi gubernur kabeh, do dadi napa dadi pemimpin kabeh niku. Iki hebate Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Terus didikane Kanjeng Nabi niku akhire do ndadekaken wong-wong niki do dadi orang hebat semua. Para sahabat do dadi orang hebat semua. Ndi mau mongko kuncine gudange donya iku diasta ora kaliya. Ya, terus Kanjeng Nabi sampai mau lapar sampai naleni ngono. Padahal mongko niki apa padahal mongko kuncine gudange donya, padahal kuncine gudange donya niki dunia niki ya, kuncine gudange donya niki iku sing ngasta sinten? Ya Kanjeng Nabi. Sing gadah Kanjeng Nabi. Ora ana wong liya, Kanjeng Nabi niku sing gadah kuncine. Maksudnya pripun? Kanjeng Nabi pengen donya apa wae dituruti ambek Gusti Allah. Tapi Kanjeng Nabi mboten purun dan lebih memilih apa hidup rekoso kados ngoten. Ya, terus sampai iki disebutke. Nah, digenti emas gununge Mekah nuli diwehno jeng Nabi nyegah. Ana nabi kata-kata nabi ning kono napa mboten wonten niku nek gak ana engko gadhok. Paringi tambahi jeng Nabi nggih. Paringi tambahi niku. Nuli diwehno jeng Nabi, ana Nabi, jeng Nabi nyegah. Nah, terus padahal Kanjeng Nabi ki sing gadah kuncine gudange donya iku Kanjeng Nabi. Ya, ana gunung teng Mekah niku gedhe. Malaikat iku wis nawani ning Kanjeng Nabi, nak pengen tak dadekno emas. Ya kagem jenengan mboten nuli diwehno jeng Nabi dadekno emas terus dikekno Kanjeng Nabi, tapi jeng Nabi ki nyegah. Ndak mau, ampun, jangan. Ya, nek ana sampean takoni, iki Gunung Muria dadekno emas ya kanggo sampean. Nggih, monggo, nek perlu ambekan gunung kono kabeh. Ya, ambek gunung sing ning Putih Papua kono sing ana emase akeh niku ya. Terus ngedekno ya, menyedikitkan iki. Ngedekno omong seneng mulai ing uluk salam wong kang meruhi. Terus niki nek ning Al-Barzanji kana yuqillul lahwa. Terus Kanjeng Nabi niku menyedikitkan omong. Ya, terus ngomong napa sing mboten manfaate niku Kanjeng Nabi mboten pokoke dawuh Kanjeng Nabi manfaat sedanten. Tapi Kanjeng Nabi mboten banyak ngomong-ngomong terus mboten kaya cerewet-cerewet kaya awake dhewe mboten. Kanjeng Nabi niku sedikit ngomongnya sedikit tapi manfaat kabeh. Ya yuqilul lahwa, ngedekno ngomong seneng, ngedekno omong seneng iku lahwa iku mulahi ing uluk salam wong kang meruhi. Terus Kanjeng Nabi nek kepanggih kalih tiyang niki di antara tawaduke Kanjeng Nabi nek kepanggih kalih tiyang, Kanjeng Nabi niku sing mulai uluk salam. Terus orang ngenteni kono salam lagi kene balas salam mboten, tapi Kanjeng Nabi rumiyin assalamualaikum. Niki nunjukno napa tawaduknya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Meskipun beliau nabi, meskipun beliau rasul, kepanggih yang sanes beliau sing dhisiki. Ya. Gak leren ngenteni disalami. Terus nyendek iku apa? Mempersingkat niku lho. Apa sine? Mendek. Nyendek ing khutbah dawakno salat. Seneng wong mulya kang duwe pangkat. Terus Kanjeng Nabi dok biyen ya wa kana sallallahu alaihi wasallam yakhsurul khutbah. Yaqsurul khutbal jumu'iyah. Wa yutilus sholata wa yaqsurul khutbal jumu'iyah. Kanjeng Nabi niku ndok biyen seneng nek khutbah kok ringkes niku seneng Kanjeng Nabi. Di khutbahe ringkes niku sing dilampahi Kanjeng Nabi ngoten. Tapi salate sing rada panjang. Nggih, salate sing rada panjang. Lah nek sakniki para khatib-khatib teng mriko-mriko nggih, khatib-khatib niku suwene pol. Nggih. Suwene pol. Ngasih setengah jam iki sik gak barbar.
Kula nate kayak ambek kamu Zen kayak pas niku. Guyu Zen. Terus kula nate tahun wingi niku pas koyo ngeten iki Ramadan ngeten. Apa ning Karanganyar diundang. Iki siaga iki ndang mrene. Ditimbali ambek ibu. Siaga iki mrene. Lah kula dikabari kok ngoten sadurunge Jumatan. Akhire wis ayo berangkat izin tak jam. Ayo berangkat. Nah, berangkat iku wis mepet Jumatan, wis engko ae Jumatan ning dalan golek sing masjid sing sekirane engko tekan masjid iku langsung salat baru langsung bablas ning Karanganyar. Kuwatir nek sewayah-wayah jebol niku tanggule engko banjir meneh. Wah, akhire wis nemu ning daerah Mbae kono. Terus setiap lewat masjid ngoten wonten adzan, wah si adzan kok sik. Oh iki lagi khotbah pertama kok sik. Oh iya syahadan kok sik lanjut meneh. Akhire ana masjid ning daerah mriku. Nah, badan niku wah iki ketake wis garek salat tok iki. Bareng mlebu wis tokokno mobil pun. Terus bariku lagi khutbah pertama. Khutbah pertama iki kapan bare? Suwe deh pokoke khutbah. Sing jengkelke ati ku apa? Ya bareng khutbah sekian panjang lamane ku ngomong ngene. Demikian ya khutbah singkat kami. Singkat apane? Kat mau singkat. Iki kan mau kudu balik ae kudu ning Karanganyar iki kok. Suwene pol. Terakhir demikian khutbah singkat yang bisa kami sampaikan. Singkat apane? Kat mau. Aduh repot ya. Terus Kanjeng Nabi udah biyen nek khutbah nggih. Niku khutbah niku sing pendek, khutbah pendek tapi ngena. Tapi nek salat Kanjeng Nabi panjang. Ya, tapi meskipun panjang Kanjeng Nabi nggih tetep bisa napa ngayomi masyarakat. Dalam arti kok misal ana sing susah utawa ana apa, ya Kanjeng Nabi ya rada cepet mboten. Ya, kadang kok ana wong duwe anak apa-apa nggih. Anake nangis to apa. Ngoten radi cepet Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bahkan ndok biyen ana Sayyidina Mu'adz. Ya Sayyidina Mu'adz bin Jabal. Niku diperintah Kanjeng Nabi wonten ning daerah Yaman. Ya daerah Yaman. Terus badhe niku ana laporan ning Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bahwa Sayyidina Mu'adz niki nek salat panjang-panjang. Salat niki macane surat-suratan yang panjang, mbok Al-Baqarah, mbok napa surat sing panjang-panjang ya. Al-Baqarah artinya napa? Sapi. Al-Baqarah artinya sapi, surat sing panjang. Terus bariku ono wong iki cerita liya ya. Niki wong Habib Muhammad iki. Terus bariku wis ganti ae surat Al-Fil. Wah, Al-Baqarah. Al-Fil artinya apa? Gajah ya. Wong Al-Baqarah sapi wae panjange ngono, nek Al-Fil gajah niku piro panjange. Padahal Al-Fil ya Al-Fil kan cendek ya. Iku kula. Nah terus napa mau iki? Langsung sih. Kenapa iki? Sayyidina Mu'adz bin Jabal niku ya ngimami napa go panjang-panjang, surat sing panjang-panjang. Terus badan niku ana sing lapor ning Kanjeng Nabi. Terus Sayyidina Mu'adz niki didukani Nabi Kanjeng Nabi. Afattanun anta ya Mu'adz. Apa awakmu apa nggih fitnah? Nggih gegeran ning masyarakat. Maksudnya piye pun nek ngimami iku ya sesuai dengan kadare napa masyarakate. Aja sampai panjang-panjang kaya ngono kuwi. Nek panjang-panjang kaya ngono ku wong do rasa-rasa salat. Wah, imame suwi iki wis. Imame suwi. Ya, jadi sekedare. Terus akhirnya ganti surat Sabbihis. Ya, atau surat Al-A'la. Nggih. Iku nek dipraktekno ning kene imam maca surat Al-A'la niku wis dianggap panjang ae wong kene. Pengen apa? Qul huwallahu ahad. Tawa nek ora ya inna a'tainakal kautsar yang paling pendek ya. Aduh wis repot ya. Balik neh teng mriki. Nyandek ing khutbah ndawakno salat. Seneng wong mulya kang duwe pangkat. Terus Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niku nggih nek wonten tamu utawa napa kok sing sekirane wong iki dimulyakno ning masyarakate, ning kaume niku nggih dimulyakno dening Kanjeng Nabi. Terus ora kok dumeh iki padha-padha tamune akeh terus badhe niku kabeh iki padha kabeh mboten.
Tapi sing di sesepuhe endi ku mesti dibenarakno nang ngarep, dimulyakno lah. Ya sebagaimana masyarakatnya dia itu memuliakan ya Kanjeng Nabi padha mulyakno. Niki maksudnya ngoten ya. Wa yukrimu niku. Wa yata'allafu ahlas syarafi wa yukrimu ahlal fadli. Terus Kanjeng Nabi nggih mulyakno wong sing do mulya. Ya. Jadi harus kita sikapnya kados ngoten nggih. Kita sikapnya harus seperti itu. Wong sing dadi pemimpinnya kaum iku ya sebagaimana mereka dimuliakan di hadapan kaumnya, kita harus memuliakan juga. Nek nenggen kita ya maksudnya ngoten. Iki nunjukno akhlak mulianya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Terus seneng geguyon orang ngendika angin kang bener, angin artinya apa? Kecuali ya, angin orang ngendika angin kecuali angin kang bener kecuali kang bener pangeran suka. Nah, terus Kanjeng Nabi niku nggih seneng geguyon. Guyon-guyon ngoten nggih seneng. Nah, terus badan niku nggih ya kadang yo ngluweh, kadang guyon ngoten Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, nek ning kitab Syama'il Muhammadiyah niku wonten pembahasan guyone Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kadang guyon ya. Winane tak jelasno wonten sahabat sinten wingi, sahabat Zahir. Langsung didekep ambek Kanjeng Nabi, didekep. Sapa sing pengen tuku budak iki, padahal gak budak iku. Sapa sing pengen tuku budak iki? Bareng didekep kados ngoten. Gampangane kan ngeprank utawa pengen ngluwehi ngoten. Bareng didelok asale berontak-berontak, bareng didelok wah Kanjeng Nabi rek dipepet-pepetno iki bentuk berkah Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bareng Kanjeng Nabi mau napa sapa sing pengen tuku budak iki, sapa sing tuku budak. Nah Zahir niki tiange kan nggih ngapunten kirang sate napa wajahe kirang pati sae ngoten niku. Terus idzan tajiduni kasidan ya Rasulullah. Jenengan nyadi kula gak pajeng Kanjeng Nabi, kula kados ngeten. Nah, tapi Kanjeng Nabi ngiyam lakinnaka indallahi ghalin. Akan tapi kamu iki munggo Gusti Allah, kamu sing berharga. Kamu iki berharga. Nah, ana gluwehen koyo ngono kuwi. Terus Kanjeng Nabi ngluweh. Tapi meskipun ngluweh Kanjeng Nabi mboten goroh. Nggih, mboten nate goroh, mboten nate berbohong. Ya, mau koyo budak ngoten niku. Ya kita semua budake ning budake Gusti Allah. Ya. Kabeh sing didhawuhi Kanjeng Nabi meskipun bercanda niku adalah sesuatu sing bener mboten nate goro. Ya ora kok pengen guyokno wong sampai nggih cerita-cerita sing apusan-apusan mboten nggih. Seneng geguyon orang ngendika angin kang bener pangeran suka. Sing didhawuhke Kanjeng Nabi kabeh iku perkara sing bener sing disenengi dening Gusti Allah. Terus tumeka kene mandeg cerita nek Kanjeng Nabi junjungan kita. Alhamdulillah sampai sini niki sampai napa kitab niki dugi terus sing sakbare mangke donga nggih. Lanjutno Rabbi mangene bareng-bareng Rabbi mangene kelawan rahmat dateng kubure Gusti Rabbi mangene kelawan rahmat dateng kubure Gustine umat. Ya Ghausal ibad hudat kang tulung dateng kulone tur maha agung. Niki mulai donga nggih. Ya Allah ya Ghausal ibad nggih. Hudat sing maha nulung, sing nulungi kawula-kawulane dateng kulane, dateng kawulane tur maha agung. Kulane iki mesti kawulane nggih. Mau Ghausal ibad iku mboten kula niki mboten tapi kawulane iku hamba-hambane Gusti Allah. Tur maha agung. Gusti Allah niki maha agung. Iki donga. Mugi nulungi ing kaleresan ing dalem amal pengucap lisan. Ya Allah, mugi panjenengan nulungi kula nggih, maringi kula kaleresan nggih kebenaran ing dalem ngamalke, ing dalem ngucapke lisane iki wis mugi-mugi bener sedanten. Dateng hadirin nglestarekaken ing penunan kaparingaken mugi-mugi ya Allah panjenengan
maringi nglestarekaken penungunan penjalukan-penjalukanipun tiang-tiang hadirin niku wau nggih. Mugi panjenengan maringi napa ingkang disuwun dening para hadirin lan bersihaken saking syahwate nafsu manahe saking afate. Ya Allah, mugi-mugi panjenengan bersihaken saking syahwat, saking hawa nafsune, terus manahe atine niki nggih didamel resik. Ya, resik saking afate dari penyakit-penyakit hati. Mugi jenengan bersihaken ya Allah. Lan nyataaken dhateng apa itu penginten itu artinya kepinginan ya. Iki wahakik ya, maksudnya wahakik nyataaken dadosaken nyoto. Kula tuwan boten kapinten. Boten banyak. Ya Allah, mugi panjenengan nggih memberikan atau menjadikan nyata ya, mewujudkan napa sing dados keinginan kula ya Allah. Nggih, keinginan sing boten kathah niki. Nggih, manusa iku sakake-ake manusa sing dipareng sing dipengenno ya sithik niku mugi Gusti Allah. Ya, niki mugi panjenengan saged ngwujudaken niki. Lan nebihaken saking penyakit setan manusa serta apa iku sasupit ya, sasupit. Ya Allah, lan mugi-mugi jenengan nebihaken menjauhkan dari penyakit-penyakit dari setan ya. Terus bariku ngedohaken manusa niki terus serta sasupit niku kesempitan nggih, walikane kelonggaran. Ya, sing susah-susah niku lho, mugi-mugi jenengan jauhkan dari kita ya Allah. Lan malih saking yaiku pangkat kang asor lan marekaken yakine asror ya Allah. Mugi-mugi panjenengan nggih jauhaken kita dari pangkat sing asor yang rendah ya, yang hina iki. Mugi jenengan jauhaken kita dari kehinaan. Nah, mugi-mugi panjenengan marakaken, artinya marak napa? Mendekatkan, nyedake kita, mendekatkan kita, keyakinan kita, hati kita dengan asrar-asrar, sir-sirnya panjenengan ya Allah. Terus lan ngeluber dateng sedaya lan ngelebur artinya menghapus. Lan ngelebur dateng sedaya dosa ya Allah, dosa-dosa kula, dosa-dosa tiyang hadir niki mugi panjenengan lebur, jenengan ampuni, nutupi celaka manusa ya Allah, aib-aib kita, kekurangan-kekurangan kita nggih, tercela sifat-sifat tercela sing elek-elek dari kita niki mugi jenengan tutup. Yang hina-hina niki mugi jenengan tutup niku dari orang lain. Terus gampelaken amal kang bagus, nyumrambah apa iku nyumrambahaken ing sarwa tulus ya Allah. Mugi panjenengan memudahkan kita untuk beramal yang bagus, yang mana iki nyumrambahaken menjadikan umum ya, melebarkan menjadikan umum ing sarwa tulus, tur serba tulus dengan ya amal bagus tur ikhlas, ngoten nggih, mesti amal bagus tur ikhlas. Hu Allah, kita nuwun wilujeng saking bilahi ingkang kelajeng. Ya Allah, kula kita nyuwun wilujeng keselamatan. Nggih, keselamatan saking napa? Saking bilahi, saking bala, saking cobaan, saking musibah ingkang kelajeng. Kelajeng niku artinya napa? Yang akan datang. Ya. Di masa yang akan datang, kula nyuwun jenengan nggih menjauhkan kita nggih dan menyelamatkan kita dari bilahi, dari cobaan-cobaan. Lan ingkang dereng katebihaken ya, katahe dosa kula mengaken lan ereng iku mau kalajeng lan ingkang dereng katebihaken. Maksudnya
Nek ana bilai-bilai ana cobaan-cobaan sing dereng terjadi, mugi jenengan nebihaken kita, njauhaken kita dari cobaan-cobaan kados ngoten. Duh Gusti, katahe dosa kula mengaken maksudnya ngakoni. Gusti kula ngakoni, kula mengakui bahwa Rabbana zalamna anfusana, kita niki zalim kathah dosane, ya mugi jenengan nggih ngapunten. Ho Allah mugi angreksa sahe datang pemerintah artinya apa? Pemerintah napa? Pemerintah datang pemerintah serta bawah dari pemimpin pemerintah niku pemimpin serta bawahan niku ya bawahan staf-stafe dan ngisor-ngisore iku lah ya pemerintah sak ngisore. Ya Allah, mugi panjenengan ngreksa sae menjaga kesaenan, kebaikan datang pemimpin, ya datang pemerintah, terus tur bawahan-bawahane niku nggih jenengan dadosaken sae. Lah niki nggih penting, nggih. Dados manhaj kita niku kapan ana pemerintah kok sah, nggih niku harus kita hormati. Ya harus kita hormati. Selagi peraturan-peraturannya gak nyalai syariat, yus kita taati. Paham ya? Niku diantara napa jenenge ciri-ciri Ahlussunnah wal Jamaah ngoten, mboten gampang keluar ke pemerintah kaya ngeten. Nah, bahkan sebagian ulama niki ndok mbiyen nate ngendikan kados ngeten. Seandainya saya nggih, terus diantara perbuatan baik terhadap pemerintah napa ndongakno sing apik-apik kagem pemerintah. Ya mugi-mugi permintaan saya, mugi-mugi doa adil, mugi-mugi saged napa jeneng ngayomi masyarakat. Niku donga sing saya kagem pemerintah. Lah sebagian ulama ndok biyen wonten sing ndongane kados ngeten. Sanjangnya kados ngeten. Seandainya saya punya doa yang mustajab, duwe donga sing cespleng, maka bakal tak gunakno ndonga ning Gusti Allah kagem kebaikane pemerintah, kagem kebaikane para imam, ya para pemimpin. Kenapa? Karena nek pemimpinnya kok apik, iku masyarakate melok apik. Nah sakniki kadang ana wong do ndongakno elek ning pemerintah. Pemerintah elek ya masyarakat padha kena imbase to. Ya sing jenenge pemerintah, sing jenenge pemimpin niku ibarat napa mewakili masyarakate. Ya, pemerintah kok ngono ya masyarakat kok ngono, gampangane ngoten lah ya. Lah sampean kok ndongakno pemerintah sing elek-elek, ya ndongakno pemerintah sing elek-elek, kok elek temenan iku yo efeke balik ning awak dhewe. Ya. Dalah koyo apa yo efeke balik ning awak dhewe. Maka bagaimana? Maka ya nek ning pemerintah tetap kita harus hormati, kita taati selama ndak nyalai syariat. Kok misal yo ana penyelewengan tah napa nggih. Yo ngritik yo ora apa-apa, rapati popo. Nah ning kene iku sampai angger aja sampai demo terus sampai apa jenenge pengen nglempangno ngono ya aja ya. Iku gak oleh demo sampai nglempangno mboten angsal. Tapi nek sekedar koyo ngritik-ngritik ning Indonesia ya aman-aman wae lah. Tapi pertanyaannya, apakah kritikannya tekan ning kono? Kadang kene sangat jengkel ning ati tapi kritikane iku gak tekan ning kono ya pada apa kadang ya sampai nguras pikiran, nguras ati niku ya. Wis lah, terserah aku sing hidup pengen ngritik-ngritik ya karepe wis. Ya. Balik lan ngagungaken ganjaranipun tiyang kang hormat junjunganipun. Ya Allah, mugi-mugi panjenengan nggih ngagungaken, membesarkan, memperbanyak pahalanipun orang yang hormat maring junjunganipun yaiku Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maksudnya ya sing nglampahi maulid niki nggih, sing nglampahi maulid hormat ning Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, muga-muga ya untuk ganjaran sing kathah. Lan ngamanaken dhateng sedaya negeri Islam saking bebaya. Ya Allah, mugi panjenengan maringi aman semua negara Islam dari bahaya-bahaya, dari cobaan, dari bala, nggih, dari musibah. Jenengan amanaken ya Allah. Paring siraman ingkang sumrambah dumateng lekok, ya, legok geneng tanah dumateng legok
genengeng tanah. Apa ini legok genengeng apa? Legok geneng apa? Lembah dan dataran tinggi. Ngene ono ya. Nek sampean gak ngaji ngene gak ngerti apa iki maknane ya. Ya Allah, mugi-mugi panjenengan paringi siraman, paringi napa jenenge Jawa nggih sing saged nyirami dumateng ya lembah terus betul niku dataran tinggi tanah niku. Niki nggih donga kados ngeten nggih karena hujan niku nggih rahmate Gusti Allah nggih. Donga kados ngeten nggih mboten napa-napa. Tapi sampean ndonga koyo ngene iki nek pas wayah rendeng diseneni petani-petani sampean. Ya Allah, udan ya Allah, padahal udan terus. Tapi ya apa-apa, udan sing nggawa berkah ngoten lah ya. Ya udan sing nggawa berkah. Lan pangapunten dhateng Kang Nyungging. Nah, aku nyungging, apa nyungging? Iki aku tak goleki bingung apa nyungging. Nyungging artinya melukis. Apa? Melukis sing garap niku lho. Lan pangapunten dhateng Kang Nyungging menika syair ingkang sinaring. Saking maulide Ja'far berjanji azab lan tiba kang sami aji. Ya Allah, mugi panjenengan paringi pangapunten dhateng hambane jenengan iki ingkang ngarang maulid niki, ingkang melukis, ingkang nulis, ingkang nyiir menika syair ya Allah. Ya yang mana syair menika ingkang sinaring. Sinaring artinya apa? Disaring, diambil. Ya, disarikan, diambil maksudnya nggih. Ingkang sinaring, sing disaring, sing dipundhut. Dipundhut dari mana syair niki? Saking maulide Ja'far berjanji azab lan tiba kang sami aji. Jadi dipundhut saking maulid Ja'far al berjanji, maulid azab, maulid tiba niku dipundhut inti sarine dikono kene. Nggih mulane kula winginane ketika nggih di sela-sela mempersiapkan niki kadang niku wonten perbedaan-perbedaan antara berjanji dengan niki. Ternyata niki tidak hanya ngambil dari Al-Barzanji tapi nggih ana tiba wonten azab niku. Terus niki dari dari 3 kitab niki terus akhirnya beliau milih niku piyambak. Terus kadang padha ning kene, mungkin ya kadang ning kono kula jare ngecek sing teng maulid-maulid sanes. Kang sami aji sing sami mulya. Terus niki jenenge Mbah Kyai Ahmad Kamal Hambali. Kang nama Ahmad Kamal Hambali damaran Kudus kang kilen kali. Nah iki sing ngarang jenenge Mbah Ahmad Kamal Hambali nggih. Mbah Ahmad Kamal nggih dalam kurung Hambali, Mbah Kamal Hambali. Lah daleme pundi damaran. Damaran Kudus kang kilen kali. Kulon kali Bondi, kaline sing dimaksud Bondi dereng ngertos kula. Mungkin kali Gelis mungkin ya. Nah, tapi dereng ngertos. Utawa ana kali ning kono ya. Coba engko tak golekine. Terus teng pondok Damaran niku sing sakniki nggih teng Damaran desa Damaran niku wonten pondok sepuh kalih. Sing setunggal pondok ingkang nggih didirikan Mbah Asnawi sepuh nggih. Terus sing sakniki napa? Terus akhirnya diterusno teng Mbah Soleh, terus Mbah Maksum, terus Mbah Fauzan. Sakniki sing dados pengasuh Gus Bah niku nggih. Nah, terus wonten Mbah Kamal Hambali niki wonten pondoke. Nggih wonten pondoke. Lah Mbah Kamal Hambali niki adikipun Mbah Maksum. Ya adikipun Mbah Maksum nggih. Terus nek Mbah Maksum kali kula niku nggih pernah napa canggah nggih adik canggah kula niki Mbah Kamal Hambali. Nah, Mbah Maksum nggih nyekel sing pondok sing dicekel Gus Bah niki. Terus kemudian Mbah Maksum gadah putra niki wonten Mbah Fauzan nggih. Terus sing nyekel pondok niku terus badhe niku gadah putra saking garwa Demak nggih. Mbah Maksum gadah garwa Demak niku mutrake Mbah buyut kula jenenge Mbah Raden Maskinah, Baden Maskinah. Terus Baden Maskinah nurun teng Mbah Gajah Muawanah, Mbah Jawana Mbah kula nurun teng Ibu Nur Tamah terus teng kula. Niku napa nggih sithik sambungan teng Mbah Kamal Hambali. Mbah Kamal Hambali niku adike Mbah Maksum. Lah niku wonten pondok kalih teng mriku, pondok Damaran sing niku kalih pondoke Mbah Kamal Hambali. Lah
Tapi pada Kamal Hambali niki mboten wonten sing neruske. Dados dados tempat nggih ngaji biasa wong-wong di base camp ngoten niku. Ya digawe ngaji tapi mboten wonten napa sing neruske niku. Nah, niku Mbah Kamal Hambali. Nah, Mbah Kamal Hambali di antara biografi ini pun beliau niku beliau adalah salah satu pendiri Nahdlatul Ulama, yang juga beliau adalah salah satu sesepuh NU Kudus. Terus NU pertama kali didirikan Mbah Kamal Hambali ini sebagai Rais Suriah. Katipipun Mbah Fauzan niku. Ya, terus ponakane beliau Mbah Fauzan Damaran juga. Nah, di antara keistimewaannya Mbah Kamal Hambali niki kula nate yang sal cerita Mbah Kamal Hambali do biyen niku yo kiai yo sugih. Terus duwe pabrik ubin Kamal jeneng ubin Kamal. Ngerti ubin nggih? Apa? Tekel. Ya, tekel. Ya, tekel Kamal jenenge, tekel. Sing saiki ning menara, nggih menara sing bagian jero niku tekele dari produksine beliau. Jadi gadah usaha ngoten nggih juga gadah usaha-usaha sanes. Itu wong tiyang sugih. Yo ngalim yo sugih. Lah, karena duwe akeh dados Mbah Kamal Hambali niki rumiyin gadah perpustakaan lengkap. Ya, dari zaman beliau kok misal ana kiai-kiai Kudus niki pengen golek kitab, ana ibarah apa pengen golek kitab niku ya. Niku biasane do ning Mbah Kamal Hambali nyileh utawa ndelok iku. Karena saking lengkape kitab-kitab Mbah Kamal Hambali. Tapi sahabatane niku nggih. Nah niki terus turun-turunane niki akhirnya do teng umum sedanten saniki do teng umum. Terus mboten wonten sing neruske keulamaane Mbah Kamal Hambali. Do teng umum terus ngoten. Wis muga-muga besok wonten salah satu putu-putune sing saged neruske perjuangane Mbah Kamal Hambali niki. Nate wonten salah setunggal putune nggih, putu pas. Terus badhe niku ya wonten sing buyute nggih nate dolan teng mriki. Jange dereng gadah kitab niki terus balik tak gawane kitab niki. Wis wenenge pol. Wah gini Mbah Buyut ngene Mbah iki. Tapi kula tak motivasi terus ngeten. Niku beberapa kali wonten tiang-tiang sing turunane wong-wong gedhe tapi dereng saged neruske perjuangane niku. Kadang do minder, kadang pripun-pripun ngoten ya. Yo tak yem-yem. Wis nek wis ya wis. Tapi usahakan apa ana anak putune sampean sing iki besok didokokno ning pondok meneh, gelem ngaji meneh, gelem nerusno perjuangane mbah-mbahe sampean. Kenapa? Karena nggih wong kok ana getehe ulama, getehe wong gedhe niku luwih gampang ngetek ngaji daripada wong sing blong-blongan. Sing blong-blongan ya ora duwe ya jejak nasab sing bagus kados ngoten. Ya. Terus niki kados ngoten, memang kados ngoten. Wong kok misal duwe turunan wong gedhe, turunan ulama misalkan ya, kok ngaji niku rada cepet. Nggih. Jangankan turunan ulama, turunan wong sing seneng ambek ulama. Mboten ulama tapi seneng ambek ulama niku cepet ngajine. Sampeyan ngerti kisah Imam Ghazali. Imam Ghazali itu bapaknya bukan ulama, tapi seneng ambek ulama. Akhirnya Imam Ghazali cerdas dan luar biasa sampai dados rektor atau pemimpin tertinggi Universitas An-Nizamiyah pada saat itu. Niku berkah napa seneng ning ulama. Apa meneh kok ulama dhewe ya. Terus duwe turunan duwe silsilah nasab ning wong gedhe niku luwih cepet tek ngajine, tek ngapalno luwih cepet. Ya mulane kula selalu motivasi sing tiang-tiang sing do minder kados ngoten pripun iki gak ono sing nerusno mbae ngeten-ngeten. Wis ora apa-apa, sing wis ya wis. Ya wis kadung wis sepuh ya gak mungkin ngejar ketertinggalan ya. Minimal engko anak-anake utawa putune wis dibalekno ning pondok. Dipondokno, memang sing gadang dados para ulama sing nerusno mbah-mbahe sing ndok mbiyen. Aku mau kang nama Ahmad Kamal Hambali Damaran Kudus kang kilen kali lan paring bejo ya kempal sedoyo
ne muqarrabin ing desa mulya. Lan mugi-mugi ya Allah jenengan paringi sing aran kitab niki saged napa paring bejo kebejanan kempal sedayane muqarrabin nggih saged dikumpulaken kalihan para al muqarrabin tiang-tiang sing diparke kelawan Gusti Allah ing desa mulya. Desa mulya niku maksudnya adalah swarga nggih. Saha nutupi kalayan sahe saking anggitan pundi salahe ya Allah nek wonten salah niki jenengan tutupi mugi-mugi nggih napa ana kesalahan-kesalahan nggih ditutupi niku lan dhateng ingkang mahos lan malih kang mirengaken kalayan galih ya Allah mugi-mugi nggih donga-donga kados wau nggih sebagaimana kagem kula kagem wong sing maos niki kagem wong sing mirengaken kalayan galih niku napa galih hati atau napa jenenge perasaan ya galih niku dadi sing mirengaken dengan hati niku mugi-mugi ya padha entuk ya donga-donga niki mugi-mugi padha terkabul bagi mereka. Hu Allah tuwan anyembadani dateng penuwun boten nyedrani. Ya Allah mugi-mugi jenengan ngabulaken donga niki nyembadani donga niki nggih dhateng penuwunan niki boten nyedrani boten nyakiti ya boten nyakiti boten ngecewani ya Allah. Terus unggule salat lan salam pisan mugi kahatur nabi pungkasan ya afdhul salat wa taslim ngoten niku. Mugi-mugi sebaik-baiknya sholawat sebaik-baiknya salam ya kahaturkan kagem Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nabi akhir zaman nabi pungkasan lan alen ashab selagi wonten tiyang gineman dalu lan rinten dan semoga sholawat salam juga tercurahkan untuk keluarganya Kanjeng Nabi sahabatnya Kanjeng Nabi selama masih ada orang yang gineman apa gineman berbicara ngomong dalu lan rinten kok iso ana wong kudurung kiamat iso ana ngomong muga-muga selalu tercurahkan sholawat bagi Kanjeng Nabi keluarga dan sahabatnya. Khotame syair ing malam Jumat tanggal 15 wulan Dzulhijjah ing malam Jumat tanggal 15 wulan Dzulhijjah. Terus syairan niki khatame ngarang beliau niku malam Jumat tanggal 15 bulan Dzulhijjah. Nah iki tanggal piro iki? Tanggal 15 sih. 15 apa 14? Hah? 14 malam 15. Mau 14 ya? Oh ini malam 15 pas iki ya. Pada malam 15 ya. Ini malam 15 tapi bulannya bulan Ramadan. Nah, Ramadan, Syawal, Dzulqa'dah, Dzulhijjah kurang 3 sasi meneh ya, 3 sasi meneh. Engko ulang tahunnya kitab niki ya. Dadi khotame syair ing malam Jumat tanggal 15 bulan Dzulhijjah. Tahun piro? 1000 lan 1350 tahun hijrah rampunge ngiket iku ya nadzamke niki maksude ngoten 1000 lan 50 tahun hijrah rampunge ngiket Rabbi mangeni kelawan rahmat dateng kubure Gustine umat Rabbi mangeni wan rahmat dateng kubure Gustine umat. Alhamdulillah niki saged rampung ya gak usah dongani wis didongani beliau dhewe wau. Ya mugi-mugi niki wonten manfaate nggih mugi-mugi niki saged menggugah kecintaan kita terhadap Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nggih saged diakoni nggih dados umat Kanjeng Nabi saged angsal syafaatipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam besok dikumpulke dening Kanjeng Nabi terus badhe niku nggih muga-muga mau kawit pengenane niku wonten nggih ning daerah kene nggih Kanjeng Nabi lewat kene atau Kanjeng Nabi ape Kanjeng Nabi sedo ning daerah kene muga-muga kita semua nanti bisa ziarah ning Mekah ning Madinah saged napak tilas nggih saged napak tilas teng daerah-daerah yang disebutkan wonten ing kitab menika mugi-mugi nggih saged ziarah wonten Mekah Madinah saged ziarah teng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam asa fi kulli am
nuqaf ala babis salam. Ya muga-muga ya Allah setiap tahun kita bisa berdiri di babus salam. Ya babus salam niku pintu yang menuju ke makamipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muga-muga kados ngoten. Bismillahil Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Alhamdulillah saking sedanten kesalahan kekhilafan nyuwun agung pangapunten walafu minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iki sing